paduman Quran. Ingkang selalu mboten badhe gereja. Ingkang selalu mboten badhe tambah. Ingkang selalu mboten badhe sudo. Sebab wonten paduman Quran. Ingkang isinipun Quran menika isinipun ingkang terpenting aqaid kepercayaan. Sasampunipun isi aqaid kepercayaan kedadipun kerjaken mawi ilmu fikih ing Quran isinipun fikih supados mangke lampah tindak kula sampun ngantos kelintah-kelintu. Menika ilmu tasawuf menika ilmu ingkang murni akan dateng pekerjaan